Kadangipun Kakang Dimas Werkudara barep kakangku apa? Ora kanthi kanyono-nyono geger jroning pasewakan ndak kira yen ana gajah meta sarta macan ingkang wal saka ing krangkeng jebul iki sowaning Panakawan ora pangling Bagong ingkang Abiyantara. Wah, cah degleng Bagong arep apa? Sowan ana ing Praja Ngamarta. Wah, muga ketimbalono barep kakangku. Yen Bagong darbe panjaluk turutana jer kuwi minangka dadi Panakawanku lan Panakawaning Pandhawa. Aja nganti mirang-mirangke. Dadi timbalono. Ngopo Bagong sowan? Iya Dimas. Prayogakno anggone Siadi Lenggah. Yo wis ora kurang kepenak. Pun Kakang dangu kelawan Bagong Mangsa Paranga Purbawasih tak pasrahke marang barep kakangku. Panakawan Bagong padha kanthi raharja sak praptamu Panakawan. Nun amit pasang Kalimantabe tinebena ing iladune dumawahing tawang towang sinuwun linepatna ing tulak manuk. Menawi wonten lepat anggen kula munjuk atur ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun diagung pangaksami kepareng aturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk nggih sinuwun. Iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana matur sembah nuwun. Niki Ngamarta kok larone akeh banget to sinuwun. Iya Bagong. Niki nek tenggen kula wis tak plastiki ceplokke ndok enak banget iki. Panakawan Bagong padha raharja sak praptamu. Wah nganter mlebu cangkem. Mengatunipun sinuwun Ndarawati wilujeng bekti kula kunjung nggih sinuwun. Iya ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana Bagong. Kula pundhe nggo jimat parimandayana ingkang santos. Ora sasok nirokke swaraning ratu nggih. Karang kula niku nek krungu pangendikaning Ndara-ndara Pandhawa niku ati kula niku seneng. Sinuwun Puntadewa niku nek ngendika luro, alus, lembah manah, andhapasor. Ndara Werkudara nek ngendika apa Bagong? Sik mataku samberan. Ndara Werkudara nek ngendika gedhe gandem. Gandem arem so sistem. Ndara Janaka nek ngendika ya alus monggo ya wah ora apik kabeh pokoke nyenengake. Iya Bagong nggih. Bagong, Nah, mak jelep nang ati. Mak jelep nang ati. padha kanthi raharja sak praptamu. Pangetunipun Ndara Werkudara wilujeng niring sambikala. Bekti kula kunjung nggih, Den. Yo. Iki ngopo ngeplaki sirahe dhewe? Kencokane. Risi. Nek lek jijik niku mboten wong laron niku kewan ora jijiki ming risi. Lah iya. Sampeyan nek risi mesti ya ubah-ubah to. Iya, Bagong. Nggih kandhani. Prayogakno nggonmu lungguh. Sampun mboten kirang prayogi, Ndara. Panakawan Bagong padha raharja sak praptamu. Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjung. Iya ya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana. Panakawan Bagong padha raharja sak praptamu. Panakawan Bagong padha raharja praptamu. Ndara kembar wilujeng bekti kula kunjung nggih, Ndara. Iya ya Bagong. Pangestuku tampanana. Iya Bagong, pangestuku tampanana. Kula pundhe nggo jimat paripendayanana ing kasantosan. Panakawan Bagong, nuwun wonten mengending adhawuh sinuwun. Ana wigati apa sowan mangka tanpa tinimbalan? Apa saka karepmu dhewe, apa diutus dening Bapakmu Semar? Kepareng ngaturaken tebah Siti Sekol binung teling keron kelapa. Apurenta mbok bilih wonten lepat kula nggih kula munjuk atur ngersa paduka Sang Nata. Iya Bagong ora dadi ngopo. Menika ing angka setunggal angka kalih munjuk atur ngersanipun sinuwun Prabu Darmakasuma bilih anggen kula ngabiyantara ngersanipun Nalendra ing Ngamarta menika boten saking pikajengan kula piyambak nanging kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Diutus dening bapakmu. Nun inggih mekaten.
ana wigati apa Bagong? Kula niku ya gumun biasane sing ditimbali niku sing diutus niku Petruk. Iya, lah kok dadi Petruk kok ora sowan diutus bapakmu kok malah kowe? Aduh kok kula ora ngerti. Wong Petruk diutus iku plegak-plegu ya gelem ya ora. Terus kula sing ngentrengaken awak kula diutus bapak sowan wonten negari Ngamarta. Iya ora dadi ngopo jan-jane ya padha wae. Jan-jane Dik. Iki edan tenan kok. Anggere omong kok mesti sak karepe dhewe. Niki merambat nang irung niki. Niki marai wahing lho niki. Niki lho. Utek-utek nang ndro nganu. Ya wis senengno wae Bagong. Ngaten, bapak niku nimbali kali kula Bagong. Anu gareng karo Petruk kowe tak lumpukke. Iki aku duwe niat sarta duwe kajat. Ngerti nek aku bakal mbangun kayangan. Bapakmu bakal mbangun kayangan. Nggih, kula dhewe ya wis mak tratap. Bapak kok ajeng bangun kayangan niku wong bapak niku nuwun sewu. Pawone we ambruk ora dibenake kok. Ajeng bangun kayangan mongko ngundang anak-anake. Ha niki kula wis tratapan mergo anake mesti jaluki sirkuler. Ning jebule mboten. Bapak maksude piye arep bangun kayangan ki maksude piye, Pak? Mergo kayangan sing arep tak piye to iki kok ana terus iki. Mergo sing arep tak bangun ki dudu kok lho iki lho iki. Iki lho. Mergo sing arep tak bangun ki wujud papan sing magrong-magrong dumadi saka emas jamrut mutiara hergeni. Papan sing apik embane kaya kayangan ki ora. Niatku mbangun kayangan ki ngene, kowe tak critani ya. Negara Ngamarta ki mbiyen kondang negara ingkang panjang punjung pasir pawikir Lojinawi gemah Ripakarta tata Turaharja. Panjang perdiring dawa punjung iku luhur lan sak piturute. Sapa to sing ora kedanan karo negara Ngamarta? Kabeh padha kedanan. Ya ayeme, ya tentreme, ya rukune. Mongko Ngamarta ki dumadi saka pirang-pirang kutha, pirang-pirang pulo. Beda-beda basa, beda-beda tata cara adat budayane ning tetep iso manunggal dadi siji. Lah kuwi sing marai Ngamarta iki dadi negara sing kondang. Iya. Ning akhir-akhir iki akhir ki apa? Oh iya lali aku. Keri-kerine iki pokoke dina utawa tahun-tahun niki Ngamarta niku wis ora tentrem. Ngamarta niku pun mboten sae. Ngamarta niku wis ora ayem. Teng pundi-pundi dadi gegeran, ana perkara sithik padha bentak sirah, ana masalah sithik dirampungke nganggo atos sing balung mleting kulit. Rasa kamanungsan mboten dijunjung dhuwur ning hukum alas utawa hukum wana sing digunakake. Niku sing bapak ora cocok. Contone papan-papan panembah saiki wis sepi, papan-papan pasinaon ora padha diparani, sing diparani papan-papan maksiat. Lah Ngamarta sing kanane kaya ngene iki nek ora tak dandani arepa negara ingkang sentosa. Ning ibarate kaya dene amung kari sak siliring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar. Ngamarta mesti remuk bubuk dadi rempon. Nek Ngamarta ajur sing diseneni sapa? Sing diseneni Semar, mergo Semar ki pamomong negara Ngamarta kok ora iso dandan-dandan tumrap negara Ngamarta. Wah rame ning. Iya. Bapak ngendika kaya ngoten niku nyewa sound system. Apa iya? Nggih. Teng ngarep pendopo nika wae sing seba meng kula kali gareng kali Petruk bareng bapak ngendika oke-oke ngoten niku masyarakat teko kabeh terus do meneng kabeh do ndingkluk do mantuk-mantuk. Katentreman wong urip rukun ki penak, wong urip ayem ki penak. Dalane iso ayem kudu rukun, dalane rukun kudu mat sinamatan daya dinayan, ngono. Nggunakake rasa. Lho niku mula kudu digayo. Wis pokoke bapak ngoten nika nganggo dalil-dalil barang.
Iya. Ngengke bapak saniki ra ngiyai. Oh iya. Ngoten niku akeh banget pokoke. Intine terakhir bapak nimbali kali kula, Bagong nyedhake kene. Sing tak sawang anakku sing iso ngewangi aku mbangun kaya kok ming kowe. Terus Petruk sajae kaya gelo nika ora digunakake. Ya ora apa-apa Bagong. Nggih, ya kudu sing adil Semar niku. Iya pancen mengkono. Nggih. Kowe tak utus ning negara Ngamarta, Bagong. Sowana pepunden Pandhawa. Pepunden Pandhawa elingen utawa emutna. Gawe neneling Purwoduksina. Merga kahanan kaya ngene iki, Pandhawa rada kelalen ora nyedhaki para kawula, ora nyaketi marang para masyarakat. Mula kowe matura marang para Pandhawa supaya kon rawuh nang Karang Kadempel 5 cacahe. Sinambi nggawa pusaka Ngamarta 3 cacahe. Apa wae Bagong? Siji, waduh lali aku. Tumbak Kiai Pleret. Udu. Non, napa pusakane napa jenenge? Tumbak Kara Welang. Tumbak Kara Welang, payung motha. Nggo ngrukupi kowe kuwi apa piye? Payung Tunggul Naga. Oh iya, sekarang ya wong kula niki wis dheweke rendah e. Ya ora apa-apa. Payung Tunggul Naga kali pustaka perpustakaan wilayah DIY Pustaka Jamus. nah pustaka Jamrut Jamus kelima sada 3 niku kudu diasta para Pandhawa. Lah apa to sababe dene Pandhawa kudu rawuh enten negara Ngamarta, Pandhawa arep dijak dening bapak nyaketi para kawula. Ngeten nggih sinuwun, bapak wau ngendika ngeten. Jane kawula ora butuh dibiyuki brana picis, ora butuh diwenehi apa-apa, ora butuh dijanjeni apa-apa. Ning kawula kuwi dicedhaki karo pengarepe. Ngono. Mbah duka, mbah lurah, mbah bupati, mbah presiden kuwi nek cedhak karo rakyate bakale ditresnani. Mbah duka, mbah lurah, mbah bupati nek ora cedhak karo rakyate ora tepung kuwi arep ana rasa tresna saka ngendi? Ora bakal iso. Ngoten. Mula kudu tansah cedhak karo masyarakat. Elinga sampeyan iso lenggah dadi duka, dadi bupati, dadi lurah niku merga disengkuyung dening warga masyarakat, merga saka suarane masyarakat. Nek wis dadi aja lali dicedhaki para masyarakat. Suta Naya, ayo piye? Kahanan desamu piye? Sae, Pak, sae kurang apa? Kurang niki irigasi. Yo, gotong royong tak bantu bareng-bareng niku bakale dadine apik. Ngoten. Ning nek meng meneng wae lungguh sila tumpang kendangan dengkul duwe derajat duka lurah bupati rumangsa duwe derajat sing dhuwur dhewe nggo nepak mbun-bunane para kawula. Oh lah mbok sumpah wis to ora suwe umpama dadi ming sak periode. Bar kuwi mudhar. Iya Bagong. Nggih. Mula sampean ngerti dhewe. Semar nika dadi duka pirang taun? Meh seumur hidup. Ngoten. Merga bapak niku arepa wis tuwa, arepa bapak niku wis sepuh, ning ora ana sing wani ganteni bapak dadi pengarepe Karang Kadempel. Bapak niku entrengan. Ana sripah, wong urung mati bapak wis teka. Ayo ora gleng. Bapak niku nek kok MC sripah ana wong kerokan wis dipesen. Iki seco nek mati aku sing MC. Lho pripun? Saking bapak niku lek tresna tenan. Iya. Ana pertemuan apa-apa bapak teka. Ana wong dandani dalan bapak teka arep wis tuwa. Nek ya kuat nek ming narik keseran bapak niki ya nyambut gawe. Lho, wong klumpuk niku ora kudu nyambut gawe. Waton gelem mlumpuk bermasyarakat nek ana tanggane rame-rame ayo dicedhaki. Ana apa to? Ayo dibantu. Bantu ora perkara duit, bantu moral. Ngono ya apik. Oh, ngoten bantu swara, ego, partikel niku ya diregani.
Ora kok ming alasane, aku ora iso nyemen kok. Kon melu kumpulan gawe irigasi. Kon ngopo ning kono? Niku ming alasane wong keset. Iya Bagong. Nggih. Aku ora iso ngaspal kok kon gawe dalan. Ngopo ning kono? Ah niku alasane wong keset. Ora kaya ngono. Sing apik niku kumpule. Kumpule niku sing apik. Bapak niku ora tau wegan. Bapak niku tahlil ya mangkat, genduren ya mangkat. Sripayu apa-apa bapak niku ora tau kok absen. Mesti mak petungul ngerti-ngerti ten riku. Mula masyarakat tresna, mula masyarakat sayang karo bapak. Nek sampean nganti lali nyedhaki para kawula, terus kawulane sakarepe dhewe ngenten iki sing tuna sapa? Samang. Samang ki apa? Cara desa aja digunakake ning kraton. Sampeyan kok samang. Samang niku singkatan saka sampeyan. Ming disikat dadi samang. Oh ngono nggih nek cara nggen kula ngenten niku samang. Mula dinten iki kula sowan kepareng samangke mugi andadosna ing kawuningan kula badhe ngambil 3 pusaka. Inggih menika Tumbak Karawelang, Payung Tunggul Naga kalih Pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada sareng sak tindakipun pepunden Pandhawa. Ngoten mawon. Pun kula tunggu pangendhikanipun Sinuhun Prabu Darmakusuma. Werkudara. Nggih. Piye Yayi? Ayo mangkat gegayuhane Semar ngilingake marang para Pandhawa. Yen nganti awake dhewe ora budal nyang Karang Kadempel, yen nganti Semar nesu sapa sing bakal ngereh-reh atine Semar? Modar ora. Semar iki nek nesu bahaya e. Wingi bar nesu nguyuh sak nggon-nggon. Nang ngarepan dodo, nang pinggir omah dodo. Ana daya barang dodo. Koko Prabu monggo bidal dinten menika Koko Prabu. Koko Prabu monggo bidal dinten menika. Koko Prabu monggo bidal dinten menika. Yayi, nuwun mapunten, Werkudara. Nggih. Kosik Yayi. Saking tumindakku iku kudu dipetung. Dipetung tegese piye? Aja grusa-grusu mengko yen to ketemu dalan buntu ndak malah ora prayoga. Kresna kakangku darbi pangandika apa? Werkudara. Saiki ngene, ora kok jeneng aku ngilani lawan Kakang Semar ora. Ora kok jeneng aku kuwi nias marang Kakang Nayantaka ora. Jeraku ngerti dhewe. Yen to Kyai Semar kuwi pantisaning Sang Hyang Bathara Ismaya. Sapa to sing ora percaya marang Kakang Semar? Bebasan kae pusaka bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap. Nanging petungen Semar kuwi menungsa lumrah, kedunungan ina lali salah apes lan mati. Jiwane kaya jiwa menungsa. Mula ora mantra-mantra titisaning dewa. Nadyan pun Kakang kuwi akeh sing nyebutake titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Nang wis bola-bali pun Kakang kuwi tumindak luput. Wis bola-bali pun Kakang kuwi tumindak kleru merga isih kesandingan wadak. Tegesipun isih kesandingan tata lair. Wong kang isih sandingan wadah kuwi tegese gampang nglakoni keluputan. Mula Dimas, perkara iki dipetung aja kesusu budal nang Karang Kadempel. Tegese Kresna kakangku ngendika kaya ngono. Ora usah dadak mbok iker ngerke, aja mbok ubeng-ubengke. Gage jujuken ana panakra bawa apa kowe kelawan Kakang Semar. Werkudara. Tembung sing akeh-akeh saka pun Kakang mau lereke mung siji. Semar kuwi isih menungsa, kedunungan ina lali salah apes lan mati. Lah, kuwatiring pun Kakang ana tembunge si Bagong nyuwun ngampil pusaka 3, Tumbak Karawelang, Payung Tunggul Naga, kelawan Pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada. Ana rasa kuwatir penggalih pun Kakang mbok menawa ana niat ala saka Kakang Semar kok kepengin nguwasani pusaka 3 negara Ngamarta. Lah iki lho Yayi, perlu tok petung. Merga dasare apa aku iso kandha kaya mengkono, Semar isih menungsa kedunungan wadak, tegese kedunungan luput. Mula perkara iki kudu dipetung, aja kesusu budal nang Karang Kadempel. Ning ditanjehke sik apa lahir batin Semar nggone bakal bangun kayangan, apa kabeh mau mung kinarya pawadan utawa kinarya alasaning Kyai Semar nggone duwe niat ing ora prayoga. Dene panjenengane kepengin gaya wujuding pusaka 3, Pustaka Jamus Lima Sada, Tumbak Karawelang, Payung Tunggul Naga Werkudara. Kagiat risang kapirangu rinangkul kinempit kempit. Dosang reknan
seraning bawana ya setu kang walang ati ya setu kang kudu kering ya setu kang ana sing tias ing Nun amit pasang Kalimantan nyun pangapunten sinuwun kok mak celekit kula krungu swara sing rampenan. Bagong sing sabar Bagong aja banjur tumangkar kanepsa merga midhanget sabdaning Koko Prabu Ndhuwarawati. Kudu sabar merga pirembugan akeh para priyagung kuwi pancen penemune dhewe-dhewe. Nggih, kula percaya. Ning ana kata-kata sing marai ora penak. Semar ki isih kedunungan Wadak. Semar ki kedunungan Wadak, wong sing wis kedunungan Wadak kuwi kedunungan ina lali salah apes lan mati. Terus Semar dianggep arep tumindak sing ora prayoga merga kepengin gayuh wujuding tumbak Karawelang payung tunggul naga lan pustaka Jamus Klimasada. Nuwun sewu napa atur kula nika dereng cetha. Pustaka Jamus Klimasada tumbak Karawelang menika estunipun namung kinarya syarat. Syarat. Mohon yang belum mendengarkan kinarya syarat. Dadi kula niki Semar niku ora kepengin gaya pustaka Jamus Klimasada. Semar niku gunane napa to kepengin pusaka? Arga ngapa? Wong Semar niku wonge seneng tentrem, Semar niku wonge seneng rukun, Semar niku wonge ora seneng regejegan. Kok mbutuhke pusaka ki ajeng ke napa? Kula tak takon. Iya Bagong sabar Bagong. Wis ra iso sabar. Sabar ana wates ya iki kula mrogoe duwe wates kok. Nyepelekke. Nek pancen lupute karo Semar dasare teng pundi? Nek Semar niku kepengin kamukten, Semar niku pengen derajat pangkat wis biyen-biyen. Monggo Semar niku saiki umure wis ora iso diitung. Kalkulatore jebol. Ngitung umure Semar. Pinten abad umure Semar? Kok isih kepengin gayuh kanugrahan, kepengin gayuh derajat pangkat ki nuwun sewu. Niku dasare ora kok perkara petung nganggo tembung sing apik. Niku pancen dasare wong niku ora seneng karo Semar. Bagong aku njaluk sing sabar. Kula nek pun ngenten iki ora iso dindakke. Bagong sabar dhisik. Ah ora iso. Lara ati kula dunake kaya ngono. Ketayalan tekan mriki saringan mawon. Nek ana sing ngarani Semar tumindak elek, mboten masalah, mboten masalah. Kula tak wangsul. Kula tak wangsul teng Karang Kadempel, kula tak matur kali bapak, "Pak, kowe dikira ngene. Kowe dikira tumindak arep tumindak ngene. Mungkin nek Semar takon, sapa sing ngarani Bagong? Sing ngarani iki. Kira-kira piye? Nek Semar nesu kira-kira wong sing muni ngono kuwi mau wani wae piye? Aduh arep karo bapak. Iya, aku ngerti yen bapakmu nesu aku iso ngrasakake lan aku dhewe ora bakal wani. Ning tak jaluk sing sabar Bagong. Mboten iso sabar. Pusaka bakal tak paringke kowe. Ora nggawa pusaka ora padhen. Wis kebacut mangkel kula teng mriki. Nembung apik-apik. Kula niku le ajeng matur sinuwun Prabu Darma Kusuma. Wiwit dikongkon bapak telung dina kepungkur kula sinau basa Jawa. Men aja ketrikel-trikel omongan kula kok barang tekan iki ana sing alambene sampe naik dhewe. Bagong kuwi nalendra ora urusan. Bagong sing sabar. Aja kaya ngono, kowe sing sabar kowe wong tuwa. Wong tuwa ngapa? Kok aku ora trima. Wis ngonten mawon saniki lereke. Saniki garis besare ngaten mawon. Sinuwun purun maringke syarat telu niku mboten. apa? Siji semen telung sak. Aku ki jan mapikir aku malah bangun toilet terus. Tumbak Karawelang payung tunggul naga pustaka Jamus Myang Dimatriyata ajeng mangpareke mboten. Nek sampean maringke matur nuwun tegese sampean sing kelingan karo labuhane Bapak Semar. Nek sampean ora maringke gugu omongane wong sing ngandhake Semar kedunungan Wadak mboten apa-apa, mboten apa-apa. Ning
ampun ngluputke kula nek bapak ninggal Pandhawa. Ampun ngluputke kula. Pandhawa iso kaya ngene iki mergo sapa? Pandhawa cilik dileliting mlebu ngalas ditutke. Mlebu guwa ditutke karo bapak dijak prihatin. Tundhone saniki Pandhawa ngunduh wae ing pakarti iso mukti ngawibawa. Bapak ya tetep dadi abdi ora mundhak pangkate, ora ana kok tumenggung Semar niku mboten wonten. Niku ikhlas bapak nglakoni lelakon kaya ngoten niku ikhlas Ndara. Nek kok sampean wonten niku malah enten pengendika sithik wae ra nuwun sewu rada terus penggale sampean ora tetek, ora tangguh, ora tanggon. Wah, Kresna kakangku. Mergo saka pengendikamu Bagong nganti kaya ngono. Wah, piye iki le ngendhake? Ora ana sing ngendhake aku nek nesu. Nek ora diliwetke. Aku iki nesu anggere mambu sega terus mendho. Ayo, piye? Mboten wonten. Pun ngeten mawon kula mlakuke omong nggih kula niku kesel. Omong terus saben bengi laran-laran. Ngenten mawon nggih. Tundhep pion. Mboten sak kula jret-jret sing angel-angel, kula tak wangsul. Bali piye? Bali matur karo bapak. Arep matur apa? Apa anane ajeng kula omong nggih bakone wong resik. Ora tau tumindak ngapusi kula niku ora tau tumindak ngapusi blas ora tau. A kula omongke A, B kula omongke B. Ora ana tetembungan Bagong kok dandang dikandhake kontol dikandhake dandang. Mboten, kasunyatan sing dumadi kula aturke ngersane bapak. Nang ngene bapak nesu, kula wis ora melu-melu, ora melu cawe-cawe. Nek nganti bapak kula lapori ngonten, Pandhawa kok kaya ngono. Aku dhewe sing ning Ngamarta. Kapok kabeh. Sli, wingi tanggane bapak dintuti bapak opname sepriki. Ngobal-obal entut ngeri tenan. Ambune wuh sak bis mambu kabeh. Saya nek bar mayang, wah. Nggih gloso terus mengkurep dias. Wah, sampean ngerti abdine bapak sing jenenge Bagya. Saniki raine ireng matane mledes. Mergo kenontut niku wau. Asli kula ora golo. Pun ngoten mawon, sekecake lenggah kula tak matur karo bapak apa anane. Dadi tekan semono sinuwun Ndarawati le mikir karo bapak ya. Aku kok dadi ora nganti kentekan pikiran ning gagas karo sinuwun Kresna. Iya, bapak dianggep arep duwe niat liya. Dume bapak ngersake pusaka 3. Tumbak Kara Welang Payung Tunggul Naga Pustaka Jamus Jimat Kelima Sada. Hak kandhake Semar tenan kowe sinuwun, yakin bapak ki nek wis nesu ngedape-dapi nggilani malah sisan gawe aku tak weruh nek pancen Ratu Ndarawati ki iso menang karo bapak tak delok kaya ngapa kahanane. Pak Mir, aku mulai Pak. Aku arep lapor karo kowe Pak. Iki ana kahanan sing kaya ngene iki, bapak mikire piye? Nek bapak ora trima tak kon nyambut gawe dhewe. Nek aku karo Sinuwun Ndarawati aku jelas kalah. Aku matur ngersane bapak Pak. Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya ora nggono magawe gelar irawang Ndara Setyaki, iya. Kok tiba-tiba mak bedunduk? Bedunduk apane? Sampeyan iki lho. Kondur teko mak bedengus. Kaget e kula. Bagong. Non
Warendi wangsul bali ngopo aku nyaketen ngelera entuk angkutan malah ora tekan ngomah kula aku tak takon karo kowe bali arep ngopo ajeng matur kali bapak matur perkara apa wane niku rahasia blok ora nun blok ora bloko takon dosa aku tegel karo kowe yen perlu tak jempalani Bagong mangke yen to niki masalahe napa kok ngerti-ngerti dijempalani ora ngerti kentang kimpuling lelakon pojok planet ing kanan kok ngerti-ngerti kula ajeng ditutuki niku masalahe napa monggo nek kula ajeng diantemi monggo ora masalah kula ikhlas nek kula salah aja kok diantemi lebokke pakun jaran kula disiksa nek pancen Bagong luput ora masalah ning ora salah ora kleru dijotosi niku terus pripun le mikir apa kowe ora rumangsani kleru mboten kowe mau ning kedaton omong piye wah werna-werna lali punan pun sore wau wis kliwatan limbukan barang wis ra iso mikir kula Bagong nun aja sembrono kula mboten sembrono kowe mau ning kedaton matur karo Kanjeng Koko Prabu Ndorowati nek kowe arep bali ning Karang Kadempel nggih arep wadul karo bapakmu perkara Sinuwun Prabu Ndorowati mambengi kekarepaning Kakang Semar nggone bakal bangun gayangan ya apa ora kuwi lha kok ngertos sampean ngerti bae terus rawuh sampean mriki aku didhawuhi supaya nyekel kowe lho iki piye ta iki kok sampean nyekel kula niku salah kula teng pundi ora sampe takon salah yen kowe wadul karo bapakmu yen bapakmu nesune karo Koko Prabu Ndorowati monggo kriwikan dadi grojogan geguyut dadi tangisan Semar iso mungsuh Koko Prabu Ndorowati pancen kuwi sing tak jarak aku saiki arep kepengin weruh Semar karo Kresna iki digdaya sapa ya ben padha-padha pamomonging Pandhawa Kresna pujangganing Pandhawa Semar pamonging para Pandhawa nek gelut menang sapa Bagong nun kowe aja sembrono aja sembrono iki lagune Mas Mantos ora sak kenakmu dhewe Koko Prabu Ndorowati dawuh karo aku supaya kowe tak bondo sawetara wektu weh lah iki berarti pancen wis numusi lek ngimpi dirubung sendok mau bengi edan tenan dirubung penari sendok wah atur nek kula bangga tak rampungi nek kula pasrah kowe tak bondo oke wis ben mudar nek kene mbok men wis tak niati kok ora tau mlebu ning cangkeme sencaki lho kok meng lambeku terus sing klebonan apa mergo aku ki gragas wae ya larone iki ngerti mlebu ning cangkemku aku apa-apa tak pangane urip mateng tak pangan abang Bagong malang kerik wae yen ngono kowe wani karo Setyaki den cacing yang pidak menungso ngolek ki ora ngrasake lara ning butuh males karo sing idak mongko cacing ki ra ndek perasaan Bagong ki wong diparingi perasaan aku ki mloro ae masuk angin tak goleke tombo sontek tak blonyo awakku men mari kok mati diame-ame manusia macam apa kamu gugu karepe dhewe apa dikira sampean getak-getak karo Bagong ki aku miris aku wedi gak no gak wedi ya yen ngono kowe wani karo aku wedian diampun lho malah misuh-misuh ya men ora minggat suarep aku ora manut terus Setyaki kene marganing patimu jajal sekseni piyai semene Sencaki karo Bagong menang sapa mari dicoba ning dituku lho ora dicoba-coba tuna dicoba-coba sayombo mati ning aku mangga wah raine aku kaya tau weruh aja ndelik ora aku isin aku soalé kondang bagus aku sapa-sapa mesti apal karo aku males aku madhep rene wegah perang kok mungkur ya men arep ngopo kowe Pandhawa goleki Semar apa ora wah iki madhep rene oh lah aku kaya apal aduh
Ki nek kesuwen konangan iki aku. Pandhawa ora golek Semar mergo akeh kewajiban. Tegese Pandhawa ora tresna karo Semar. Nek Pandhawa ora tresna karo Semar, sapa sing arep ngayomi karo para Pandhawa? Kowe kok cerewet kuwi jenengmu sapa? Andakamurti. Andakamurti. Ya, Saka ngendi? saka Pacitan. Ben sak-sake pokoke. Kleang kabur kangenan mendung ke baratan. Mendung goleki ora? Ora goleki tak amuh negara Ngamarta. Waduh plok dasmu. Ayo! Wah! Sing nekani negari Ngamarta ingkang ngraman Ngamarta menika sanes tiyang. Lho, sapa? Wong edan. Kaya apa rupane ning kok kaya ora iso mikir. Wah. Menungso teteke aspiro wae kekuatane ngedapi-dapi. Tak tendang sirahe ora apa-apa. Kuku Pancanaka Ora tedas. kalah. Alah, Kok iso kalah? wah cerewet. Mboten. Ya nek kalah mundur kono. Yo. Wah, batur ing getak-getak. Kalah yo kalah. Cerewet. Mboten kok. Mboten apa? Sebul wong edan. Iya. Glelengo. Lho, saka ngendi no Gareng? Lho perang kok ya. Kula niku kalih Bendara niku setya bekti. Kalah apa menang? Pangestunipun kawon Ndara Werkudara kalah kok aku kon menang. Mundur kono, lereno nggih. Titenono kowe. Ngapa kowe plirak-plirik ngece ya? Iya. Lho saka ngendi no Gareng? Kula niku nek perang niku ora gelem leren nek urung tekaning pati kok bagus. Pancen ngono kuwi jiwaning satriya. Nggih. Kalah apa menang? Pangestunipun kalah. Mundur kono nggih. Apa truk ngece meneh kowe? Mlirik ya. Cah ku metu ngendi to? Oh, tudul desa. Mlipir. Diani Drei. Anggerene kono Gareng mundur nggih ngestaken dawuh. Ngapa truk mlirik dies. Wis delikke kene. Ben cara mbiyen ya ora apa-apa. Iya. Titenana kowe. Lho, perang meneh karang kula niku nek perang bola-bali kok. Oh, lah ya wis kalah mesti kalah. Mundur kono nggih. Yen ngapunten, ngapa truk anu kula tak liwat mriki mawon. Oh, weruh kok ya. Aduh. Ki kok cocoke aku lho. Bang ora ono sasaran. Ono ratu kok dicubles bokonge ora. Lah kaya katosen dengermu ku. Tak sawange kaya ngapa mungsuhe keparat. Jagat Dewa Bathara. Jagat Dewa Gedhe tur dawa. Wonge dan tenan iki. Janaka kok ya pangling, Werkudara kok ya pangling ngono lho. Lah nek kowe musuhku, aku ora pangling karo kowe. Kowe sapa? Lho. Kok ora ngerti karo aku lemu dadi satriya urung suwe apa? Waduh, nenggel iki kata-katane.
Iya iya. Iya, pancen tak ngerti aku karo kowe. Sapa nek pancen ngerti? Kowe Prabu Kresna. Ratu ing Ndarawati. Ya Prabu Narayana. Ya Prabu Padmanaba. Ya Prabu Padmanemtu. Caidan. Ora edan, jenengmu sapa? Andakamurti. Waduh, Andakamurti jeneng anyar. Anyar ya men bar tuku kok cerewet. Lho kok karaku kok wani, Werkudara kalah karaku, Janaka kalah karaku. Wangi-wangi wong loro sisan kene. Ajar ku andamu, wani karaku. Sing nawedeni apamu? Lho, aja niroke, ya men karaku. Mati dening aku. Mati. Mati lho sapa? Kowe mati dening aku tibane senjata cakra. Oke, Ramayana tibakno. Aku mati, kakangku Kakang Andakadewa ngamuk. Lho, kakangmu ki sapa? Andakadewa. Saiki nendi? Nang angkringan. Lho. Kok tekan angkringan barang ora usah kok kan bebangaken ayo. Kowe apa aku sing tekane mati dening aku panggal ta. Oh, titenono. Ratu jireh ya ngono kae. Meng wani nyuwarani tok. Mati dening aku titenono kowe kok mundur. Wah, lah personalenge mung mundur tok. Ora ana sing siji loro telu maju kae. Iya. Kresna, kowe aja mundur. Kowe kudu iso ngandani para Pandhawa Kresna. Petro, non. Kowe butuh duit ora? Ha butuh no. Ha butuh tenan. Nggih. Nyo tampanono. Nggih. 100. Kresna kok maringi ming 100 sih? Ndara-ndara liyane iki nek kai 2 yuta, 3 yuta. Ya kono melu bendara liyane kok. Ya wis melu kowe wae. 100 trimo ora? Trimo. Trimo ora? Trimo. Ora bengak-bengok tak dondomi cangkemmu kowe. Ning ana syarate. Syarate Andakamurti kae patenono. Kraman kae patenono. Ora iso mateni 100 bali 600. Wis ngono, mangsa burung. Ratu ireng, cetril. Reng, kowe butuh duit ra? Butuh no. Ya, iki ana 15.000. 15.000 lumayan. Nggo tuku cakar nggo ngruwaki raimu. Nampa kok nesu ya ben. Kowe entuk 100 kok kancane kaya 15.000. 15.000 ana syarate. Syarate apa? Mateni Kraman Negara Ngamarta. Sapa? Andakamurti. Ya ora ana witra, aku wong ringkih. Wong loro. Wong loro. Kowe karo aku maju bareng. Oke. Maju bareng ya, maju bareng bethuke. Ya. Sapa iki? Andakamurti. Wis apa? Aku Petruk. Pangkatmu? Batur. Sorry, tidak level. Sik. Mandek sik. Ora iso, ora level, ora. Aku ora mungsuh kere-kere, tanganku kotor mungsuh kere. Sik to. Oh. Walah, cah. Oh ya iso ning nglakoni ngono lho. Ngapain kau? Ngapa kowe kok njur kaya nyanak-nyanak? Wong kere kok nyanak-nyanak karo wong sugih. Reng, rene yo. Wah, apa sandangane apik ora ini ra iso dipermak kaya.
Raine ra iso dipekonah piye-piye sing pletot kaya ngono kuwi. Hus. Begadang. Berdagang ora toto kok berdagang jangan berdagang. Keparat ngarepe dhewe. Sapa wae? Petruk. Sing mburi? Oh kelinci. Kelinci mancal raimu iki apa piye? Nala gareng. Pandhawa ndi? Kon nungkul ning ngarep aku, ora nungkul sirna merga lae. Ngerti ora itu? Kok kaya Bagong. Ketaya. Ngatrek. Ketorone sarunge mampu pertamak. Bagong ora sok kulaan to. Gulung dening Kelurahan Petruk saha Kelurahan Garing. Ical wujuding Andaka Murti. Nenggih Kelurahan Bagong kagiat kadrakasan para kawan kekalih. Ngapa Gong dadi satriya barang? Sing dandani Andaka Dewa. Andaka Dewa sapa? Banteng ning ampul lho tenan. Nek ngerti aku Badar ngene iki mesti ngamuk sapa sing aran Renggalange. Oh, arep golek Joko Tingkir apa? Beda ceritane. Bayang ra ono Joko Tingkir. Joko Tingkir ngopo? Joko Tingkir karo Boyo kok. Wah. Endi ya lali aku. Aku ora ngerti sejarah gobloke. Aku sing nyekeli kae dudu Joko Tingkir. Sapa kae? Kae Ki Ageng Pemanelan. Ndasmu. Malah ngendas-ndaske kowe iki mbelokke sejarah sak penake dhewe kae sing nyekeli baneke Baron Skeber. Oh Baron Skeber iki sopirku kok ngulu megap-megap lho. Anggere turu kok karo sound system banter ling ngorok. Jejuli lemah wae cangkeme. Mangkelake tenan. Heeh. Kae pokoke banteng terus kae. Lah mung suwe sapa, Gong? Aku ya ora ngerti. Sinuwun Kresna Kondene. Sinuwun Kresna Kondene. Sing awani akon sapa? Kowe iki ya ngawur wae kok. Timbali Petruk. Ya. Den, ngopo? Timbali Petruk. Dapure Petruk nimbali aku. Ngopo? Enten banteng ngamuk. Mungsuhe sinten? Coba tak tontone kaca pesan Petruk. Wah, nggih ditonton kaca pesan, nggih. Ose. Tak deloke sik. Aku lho ya pengen delok kok ya. Wela dalah. Wo, lah kok iso dadi kaya ngono. Welo kok andang semono ya. Iso dadi kaya ngono kok andang semono. Ora ngerti le melare. Edian tenan. Waduh. Kowe iki edan ora? Ha pengen weruh kok. Petro, Nun. Kyai Prabu Darma Kusuma gendongen nggih. Mungsuh banteng kae. Oh nggih, ngestaken dawuh. Niki nek kula karo sampeyan mboten ninggal-ninggal banteng nika mesti ngrusak negara Ngamarta. Petro iki arep nang ngendi? Perang mungsuh banteng kok. Ayo aja. Kono kawan ki nek awur-awuran tak ngono ae. Lah wong ratu kok ling gendong kok diliwatke jeglongan-jeglongan. Nganti Kyai Prabu Darma Kusuma ling ngendika kaya wong wah. Petro alon-alon ora cah edan kowe kaya ngono kuwi ratu ya padake.
Petruk wong edan ratu kok mlayune bantere ora jamak. Ratu kok ngantem kok ming. Kowe. Apa kowe? Iki piye Petruk? Niku sing ajeng ngamuk teng Amarta. Kowe sapa? Aku Andakadewa. Andakadewa. Ya, Wigatine ngilingake marang para Pandhawa, Gandheng Pandhawa konsatan pamomong. Mula Pandhawa kudu ngupaya menyang endi dununging Semar Badranaya. ora usah ado-ado Pandhawa nggening upaya Kakang Semar. Kakang Semar, ndak suwun sampeyan blaka wae yen to wis jeleh momong para Pandhawa, Puntadewa uga ora bakal urip ana ing alam padhang Kakang Nayantaka. Reng, Bapak Reng. Wah! Gemes. Ayo. Woi. Ngapa lunga barang? Ya ming nyoba bendaramu Pandhawa kuwi tresna raku apa ora? Wah, kiaiane. Petruk aku arep lungane wae, Petruk. Aja Reng, ora disiksa. Wah. Gemes aku ora. Lu kok bokonge tambah gede? Ya ben. Ya ben. Gong, Bapak Gong. Iya. Hei. Kler. Wong edan Bagong. Bapak. Ampun tidak mulai, Pak. ora. Aku sayang Bapak. Iya. Aku juga sayang Simbok. Sapa arti saya? Ampun tidak ya, Pak. Ora. Kula ajeng duwe gegayuhan bangun desa lho, bangun kutha, Pak. Iya, Wis sakarepmu. Nata kutha. iya. Sakarepmu. Ngono ya, Pak. Ampun tidak, Pak. Ora. Nggih, Pak, nggih. Heeh. Kula niku nek Bapak tidak kula niku ternyo. Iya, Duh. Apa ning ngerti ra? Njaluk duit biasa. Biasa ngene njaluk. Pak, kula sayangane Bapak. Kula niku nek dina ora diparingi Bapak niku rasane teng awak greges-greges. Ngandel ora. Sesuk tak paringi kaya neng sarung isih anyar. Sesuk peken. Matur nuwun, Pak. Ning sarungan niku nek mboten gawe topi nggih panas, Pak. Ngomah kaya ana pecis. Peken aja kuwatir. Nganggo pecis nganggo cara ora kelambenan, Pak. Bocah pintere raja macam. Kaise ana bathik. Sesuk peken nganggo bathik, nganggo topi, nganggo sarung ora mangan ngelih, Pak. Sesuk tak paringi panganan nek kesuling ngekek mambu, Pak. Ya sesuk jajan. Jajan nek ora nggo dhuwit ora iso jajan, Pak. Ngandel ora. Ngapa kowe? Teknike dhewe-dhewe kok do. Mbaya men kae ya, Pak. Iya tak kei. Anak sing paling tak tresnani iki mung kowe aja kuwatir, tak paringi. Kakang Semar yen to pancen mengkono Pandhawa bakal tedhak ning Karang Kadempel. Mbiyantu lawan Kakang Semar apa dene Bagong nggone bakal mbangun desa nata kutha, Kakang. Matur nuwun nek ngoten. Kowe kula dherekaken sami rawuh enten Karang Kadempel, Ndara. Karang Kadempel lha kok dadi kahanane mosak-masik. Wah, pangling iki gaweane wong-wong dandang mangure.
balane Bathari Durga ora minggat aja kondus lak singkirke so tangane Werkudara. Punten ayo anak-anakmu adya balamu kon semingkir. Para jim setan berkasaan ilu-ilu banaspati engklek-engklek balungatan ndak. Ganggu gawe dulur-dulurku sing lenggah neng kene sing wis padha tetunggalan manunggal. Arep tok gawe pisah-pisah, arep tok gawe congkrah konangan Semar tak kumbala geni. Nyuwun pamit Kakang sing ati-ati ayo badya balamu jak bali kabeh. Saken jawa. Arsa madange jagat tumungup-mungup paning sapucaking wukir marebak bangsa merat keneng soroting surya mega lan gunung Ndara wiwit purwa madya wusana pun paripurna ya kula nyuwun pangapunten enten kirangipun lan Bagong mugi kasembatan anggenipun bangun desa nata kutha ya Semar awit kekalipun menika mboten saged dipun pisahaken kedah manunggal tetunggalan nyawiji dados tunggal ya purnaning gati sura sudrajane kang rat suh brasta tekaping kula Darmastuti rahing sami makarya rahing samya pinanggih Lestari Widodha mboten manggalengan setunggal menapa Setyaki ngopo Nun sewu ngopo kok sajake pasuryanmu kaya ora seneng mboten seneng ora seneng perkara kula nyuwun priksa sing dadi senopati Ndrawati iki sapa Setyaki Prabu Mandura wonten mriki menika dawuhane Dayoh. Ana Dayoh kok ngundurke Dayoh kita tata cara ngendi? Upama Wirambana Dewa menika bakal gawe rusak. Sing kudune ngundurke, sing kudune nantang Wirambana Dewa, aku dudu kok Prabala Dewa. Lho, aja jangkar, ya men. Nglangkai purbawasaning senopati. Lara ati kula tiwas didapuk senopati ora didhawuhi perang rasane kaya diris-iris atine. Rumangsane dumeh dianggep ratu galak, ratu wani, ratu kendel. Terus ninggal karo Senopati Ndrawati. Nek pancen kula wis ora didapuk dadi senopati, kula caosaken pangkat kasenopaten kula trimah dados tiyang limrah kemawon boten gadhahi pangkat senopati. Kosik to aja nesu mawon. Panjenengan kurang adil, panjenengan kurang wicaksana. Nek ana Dayoh sing bakal gawe geger Ndrawati sing duwe kewajiban ngundurke Setyaki dudu kok Prabu Baladewa. Mendel-delke. Terus karepmu piye? Terus karepmu piye saiki aku manut karo kowe? Nyuwun bailah. Palilah apa? Kula badhe medal Jawi. Karepmu menggak kok Prabu Mandura. Nek kok Prabu Mandura ora gelem tok penggak, babar pisan mungsuhku loro. Lho, loro sapa? Wirambana Dewa karo Baladewa. Lho. Aja ngono to, mboten. Pikantuk menawa mboten. Nek mboten pikantuk, kula aturaken pangkat senopati. Ning nek aku entuk, kula nyuwun pamit. Ya wis kana sakarmu, waton lega pikirmu. Nyuwun pamit.
ngapunten sing dadi patih ning Ndarawati niku sapa? Ora iki kok Udawa kok melu-melu, mboten perkawis melu-melu. Wong nomor 1 teng Ndarawati niku sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Wong nomor 2 niku patih. Kula niku wakiling ratu. Lah kok dadi patih, kekuatane dilangkai karo Senopati. Senopati mriku sak ngandhaping patih. Panjenengan utusan karo Senopati, terus patih kon ngopo? Lah terus karepmu piye? Lho, saiki karepmu piye apa kok ya arep perang karo Wirambana Dewa? Apa arep menggak Koko Prabu Mandura? Mboten, kula namung matur kemawon. Wong edan ora. Lho. Nadong timbalan. Wong aku ki nek weruh kowe perang ki aku malah guyu. Kowe iki patih ora tau duwe kadigdayan, ora tau duwe kekuatan. Ning pancen pinter manut para kawula, mula kowe tak anggap dadi patihku selawase urip. Ning sesuk meneh nek perang kuwi ora usah dadak. Tok ketok wong kuwi patih ki ora iso perang kok. Iya. Nek Setyaki pancen wangun, nek kowe ora wangun. Iya. Ayo. Bali ning papanmu, sendika ngestaken dawuh. Kawula tatanen Udawa. Iya. Baris. Ora. Tatanen aja nganti kasempyok ing aradan. Merga iki mengko bakal ana perang gedhe negara ing Ndarawati. Nggih, ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kaya wis ora ana dawuh maneh. Samba, lawan timbalan ngadawuh. Budhana kang padha seba, jeneng ingsun kondur ngedaton sinambi manggi lawan bibimu, ya kuwi adikku Wara Sembadra. Bakal ndak kanthi punapa tengastana Gadamadana. Nggih, Rama Prabu. Sembah kula ingkang ndherekaken jengkar maduka Kanjeng Rama Prabu. Iya, Samba. Udawa wonten timbalan. Budhana kang padha seba, kaya wis ora ana dawuh maneh. Kawula nuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Kakang Patih Udawa. Purnagati ning Pananggilan. Sanota sukundur ngedaton jeluk saking Damparetana kinapit gambaran gading kadheraken sangganing Pramban Cedi manggung ketanggung Joko Paloro. Ingkang sami ngampir upacaraning keprabon. Kawistingal saking Mandra tindak Nyosri Naranata katon gumebyar busanane. Wah. Ayo, endi sing jeneng Prabu Baladewa? Wani nantang karo Prabu Wirambana Dewa. Malah ilang tata kramane, ilang unggah-ungguhe ing atasipun ing Datulaya. Wani mulasara kelawan Prabu Wirambana Dewa. Saha iki? Bakon Harwagu Senopati Ndarawati Raden Setyaki. Raden Setyaki. Wresniwira Singa Mulangjaya. Endi Prabu Baladewa? Ora sadadak ngrasani Kanjeng Prabu Mandura. Ayo Setyaki wae ayana. Lho. Wani karo sing tawedeni apamu lena pangendhamu tebak dadapune marganing batimu. Singa lena prapting lalis Prabu Wirambana Dewa.
Togok wonten timbalan. Wis lakon dadi perang antaraning panjenenganing Sun karo prajurit negara Ndrawati. Nuwun sewu, sampeyan mangsaipun sinten? Ngakune Senopati Ndrawati, arane Raden Setyaki. Nek daratur kula ampun mang bajutke. Ampun mang teruske merga nuwun sewu, Raden Setyaki niku arepa dedeg piadeke ora padha karo sampeyan ning digdayane kliwat ukur. Niku satriya peng-pengan. Kula nek matur niku napa entene mboten ajeng kula gawe-gawe. Kula ngetutke ratu kaya sampeyan niku sepriki niku pun wonten pirang-pirang nalindra, pendak-pendak perang karo Setyaki mesti mati, pendak-pendak perang karo Setyaki mulih dadi aran. Mula sampun ngantos sampeyan iku dadi genepe ratu sing kula dherekke sirna muluk mungsuh Raden Setyaki, kula dherekke kundur mawon. Yen aku bali napa dukaning Prabu Godayitma, merga ora iso mboyong Wara Sembadra. Mula tinimbangane aku mati kodhok ana ing negara Tawang Gandungan. Luwung mati ana ing negara Ndrawati ikhlaske nyawaku. Piye, Lung? Wis nengke wae, Kok. Wis ora kena iso dikandhani ya wis arep ngapa meneh wong awak dhewe iki batur pangembating catur. Nek iso ya diomongi, dene ora ya wis. Arep diomongi kaya ngapa nek pancen wis nggugu karepe dhewe ya wis ora bakal iso kendho kekarepane. Terus sampeyan ajeng tumindak napa? Setyaki nadyan atos awake. Setyaki nadyan digdaya. Ning aku duwe pusaka kok. Pusakane siung pengapit. Siung pengapit, siung pengapit. Setyaki tak cokot ora nglimpang dadi Kandaca Duntang Prabu Wirambana Dewa. Sing atos-atos sinuwun sing prayitna ngati-ati yo. Gong non ora sah nganu, ora sah diapalke. Terus pokoke kowe arep ambles bubi kari batin tok. Oh nggih, nggih. Piye, Tru? Sukses. Terus kaca tak apake? Tak tangisi. Kowe kok iso nangis? Monggo kowe ora tau nangis lho, Tru. Anakmu mlebu rumah sakit kowe nanggap dangdut tok. Cengelmu ora. Ora ndek perasaan kowe soalé. Ada? Oh, ora wae kok. Ah wae. Climen orjenan sing nyanyi bojone Bagong anu Gareng ta. Kowe kok ora golek iso penyanyi liyane, ora iso golek penyanyi liyane anggere muni ewo sing dundang bojone Gareng, bojone Gareng. Ayo aku duwe rasa kok. Oh tak kandhake Gareng tenan. Asli ora cangkeman lho kok. As. Apa? Tetep tak kandhake. Ora cangkeman. Alah apa? Ayo Ndara Antarja diladeni. Oke, Gus. Apa? Ning mangkene sing maju Ndara Antarja gelut nggih? Yo. Njajal kula sing Kang Supanadine mungsuh kakangne menang sapa? Yo. Ning kono iso nyembur. Hah? Kono iso nyembur. Sampeyan iso mboten? Iso. Kowe engko anggere arep nyembur, dhehem sik terus tok semburke. Kuwi sembure saka aku. Oh, siap. Saya kene Wangsa Reja kene. Arep nyekel Petruk tandinge iki. Anake Ndara Gatotkaca sing angka 4. Antarja Werkudara Antasena iki onter-onter cilik. Ya, aku ya iso nyembur.
Aku ya sambles bumi. Mungsuku aku ayo aja golek mungsu liyane. Loh. Pamer. Wiwit kapan kowe iso ambles bumi? Kaget lho, ya. Edian. Lagi iki aku weruh Bagong iso ambles bumi. Oh, aku aja kok ngemblesi bumi. Ngemblesi apa bae aku iso. Wah, edanan. Kowe Bagong nggih. Aku goleki Petro. Petro ora ana wis bali. Aja ngapusi. Ngapusi aja takon terus to. Kendarak tak ajar dening tangane Antarja. Kowe arep ngajar aku? Iya. Aku aja tak anggap Bagong wingi. Mulai bengi iki Bagong digdaya. Duk-deng samaladeng. Pilih tanding bobote yuda utawa teges tinatah mendat jinara ngentel. Terus. Kae nak tembung kae tinatah mendat jinara menter tinumbak bengkung sinuduk putung. Tinatah mendat jinara menter cah goblok tenan kae ora. Tinumbak bengkung sinuduk kecil-kecil. Tinumbak bengkung sinuduk putung ngono lho. Sinuduk putung. Aku ora wedi. Aku ya ora wedi. Sirmu arep ngopo? Nyekel Petruk. Petruk kakangku. Petruk masuk angin kowe tak keroki. Tak tambali tak blonyo minyak angin. Kok Petruk mati arep diame-ame. Anggepmu apa? Kowe kudune iso mikir, Jo. Lho. Kowe iki nom-noman. Kowe iki pondasi bangsa negara Ngamarta. Aja gampang kena pelapurane wong sing kurang tanggung jawab. Aja gampang kena wadule wong sing ora seneng karo Bagong, ora seneng karo Petruk. Terus apa-apa tak tandangi, apa-apa waton nyendikani jawing wong tuwa. Wong tuwa iki selawase rong karuan bener, Jo. Kuwi wakku Mandura. Harus ora urusan arep wakmu, arep abon, arep tengkleng terserah. Ning kowe terlalu banget percaya karo Prabu Baladewa ki ora apik. Baladewa ki ya rong karuan bener. Nyatane Siwa Mandura ngendika kaya ngono. Lelakone sing sejatine ora kaya ngono. Yen ngono palangi karepku ngono nyekel Petruk. Nek pancen aku dadi palang kareng apa? Ora minggat saka arep aku. Sembur meloso awakmu. Sik. Pameran kowe arepan. Apa sing iso nyembur sak donya ki meng kowe? Kowe pamer, kowe putu ula, iya. Kowe putu mbahmu dewaning ula. Ora masalah. Semar ki ya dewa. Semar ki Sang Hyang Ismaya. Kae kakane Bathara Guru. Kae aja kok nyembur. Nyemprot wae iso kae. Iki arep buktekne Bagong ki anak Semar. Sing pancen wis diparingi jaya kawijayan guna kasantikan. Ungano dadamu. Nek pancen kowe iso nyembur aja sumbar. Aku semburen. Nek aku tok sembur aku gletak. Aku ora eling. Aku ngakoni kalah. Weh, wong ki aja sok kibir, ndak kejungkir. Aja sok pamer. Mengko ndak kowe kuwi keweleh. Ngono? Nyoba ye. Ayo nyoba jajalan. Ayo. Ketiban pusaka ora gletak aja dundang Bagong. Waduh. Moh aku. Arep aku rampuh ning jijiki. Iki tak lek meneh aja. Eman-eman mergane. Mek syarate kudu ngene iki. Ayo tibano. Iki mergane pati mulai. Waduh, pati aku. Wah!
Piye, Gong? Waduh. Sapa-sapa tak semburi kabeh. Aduh. Gong. Panas Gong dadaku. Panas Gong. Kampungmu kapan kowe? Ayo, arep aku ngewangi kowe ning utangmu sahur ora? Oh. Aduh, Gong. Aduh, ngono. Kapok ora. Ayo ra nonton Ndara Antarjaya gletak iki, Tru. Ora gleleng aku. Ayo. Ayo, Gong, ora ngono ki, Gong. Ora main-main, aku ora seneng carane kaya ngono, Gong. Aku wegah. Weh, lah ora sambat. Mlonyo awakmu. Aduh. Panas banget, Le. Oh, gleleng ta aku. Heeh. Aku anggere Wedan. Gleleng kowe iki urip apa mayit hidup, Tru? Tak damu ora apa-apa. Iki wis pusaka ning ngabani Ndara Antarsena lho. Nek arep nyembur ngono kuwi sike. Aku mengisis saiki. Hah? Kok mengisis? Dan Apa? kok mengisis? Sajahe racune wis entek. Waduh. Pokoke anlen damu wae ya. Ya sajahe ngono. Wah, niki nang mboten. Oh, metu ra omong-omong. Lah kowe terus suwe-suwe gleleng. Augah ana. Sunane metu ya omong. Omong meneng wae. Hakane ya ora krasa. Sunane metu ki kedhep apa ngapa? Kodhem. Karo glinding. Glinding dasmu. Kowe bangeten kowe. Iki Kakang Antarja ora eling tak tambanane. Nek nganti ana apa-apa ndak malah ora prayoga. Nggih. Wah, gugu karepe dhewe. Mesti tok bantu Dimas. Heeh. Lah nganti kowe bantu karo Bagong karo Petruk. Mergo iki ora salah Kang. Aku nek karo wong ra salah ora bakal tumindak elek. Tur malah wonge tak bantu. Tur dasare Bagong ya ora kleru, Petruk ya ora kleru mergo mbelani bapakne. Rungokne kowe. Ora mung waton gugu karo omongane Baladewa. Baladewa pancen ra seneng karo awake dhewe, Truk. Ha iya. Wis ngene wae Kang, saiki Kakang ambles bumi. Rasa ngetok nek dukane Siwa Mandura, mulane tak kon ndelik. Lah Dimas arene ndi? Aku ya tak ambles bumi. Kowe aku lho. Wis urusan dhewe. Oh, pahit iki pisan. Mongko iki mung suwe kari dhewe berat iki, Truk. Sapa? Baladewa genah. Cilaka ora. Urusana dhewe. Aku karo Kakang Antarja tak ndelik sik. Mongko nek wis rampung perkarane aku tak bantu karo kowe, Gong. Arep bantu engko. Heeh. Ora saiki. Ora. Lah terus kula mungsuh Prabu Baladewa. Pikiran dhewe nggunakno akal pikirmu piye iso menang karo Siwa Mandura. Mergo aja nganti dingertarani ento aku ora mbelani karo Siwa Mandura, aku tak ndelik karo Kakang Garut Antarja. Matur-matur. Aku lek ngalor ngidul ketemune nang kene coro-coro. Wah, aku ki Patih Mandura kok ming cekekon nyekel wong edian-edian. Bareng ketemu Petruk karo Bagong. Ora iso ngampet guyu aku. Rupane ya pancen do apik-apik tenan. Ora. Hai! Patih ora nggih tata krama. Temu sapa-sapa.
Kantel sisan kowe. Muni ana. Wanggre sing guyok jejeli sandal cangkem. Gong ora kasar men sengit aku. Wis saiki kowe arep ngalem nggo napa? Kowe arep ngalem nggo napa? Pendak-pendak kowe tuk mungsuh, kowe mbombong mungsuh ngendak ruang. Ora tau kowe mbombong karo ratu Gustimu dhewe. Saiki sawangen ngaku sencaki ampuh. Ngaku awake atos ning tak cokot gletak kuwi tekaning pati kuwi deloken kuwi. Iso. Ngono kok jongkong-jongkongke ora. Nyatane saiki ndi? Ayo. Kowe ngandhake Setyaki ora kisa tekaning pati. Kena lara luputing pati. Saiki deloken gage. Kuwi sawangen tak cokot pisan nggon kuping Sencaki gletak tekaning pati. Kuwi sawangen kuwi. Wah. Ono ratu wong tuwa lho, kula niku wong tuwa. Arep kula niku batur karo sampeyan niku tuwa kula. Mula rasok nyekeli nggon sirah. Lung, Reneo. Ngapa? Setyaki mati. Setyaki mati ki lakone apa? Lho nyatane tekaning pati kok. Kuwi ora mati ning ngaso. Kok iso? Ngaso. Nata ambegan, nata pikir, nata tenaga. Ratu Gusti iki bakal tak kapane. Terus kowe bakal tak kapake kuwi karo Setyaki wis ditung. Mula wong tanah Jawa ki nek ngaso ora ketara kaya ngono kuwi. Wis ta? Percaya karo aku? Apa iya domongi kok maido senengane. Bilung, dalem tak cokot mati. Alah Setyaki kok ming sak cokotan. Niku ora mati ning nusun pikir. Nyatane tak cokot mati. Niku mboten mati ning ngaso mati. Urip mati. Totoan lho. Karo Ratu Gustine nantang totoan. Lho wani ora? Lho wani wae manut nderek. Nek mati manut pecah sirahmu nderek. Nek urip manut tak gajul. Lho. Gajul ya gajul. Dadi pokoke waton kendel wae. Setyaki kok yahene mati ki lakone apa? Nyatane ngletak. Ora usah cerewet kowe arep melu apa piye? Melu apa? Melu totohan. Lho, malah nantang aku. Nek mati manut. Nek mati tak plotot wetengmu. Oke, dadi nek urip manut tak betot. Iya. Dadi wis ming karo tumbuk bejane mbilung. Nek Setyaki mati pecah sirahku njebluk wetengku. Ning nek Setyaki urip nggajul juragan betot kang togok. Ya mengkari wong ki neter ketrimane ngurip. Oh alah Den, Ndara Setyaki satriya pengpengan kok ming sak cokotan. Nek cara aku isin Senopati Ndarawati singa singaning negara Ndarawati kok ming mati sak cokotane nek cara aku pirang Ngopo Lung? Ngapa-ngapa piye? Nembus patang nomeran. Patang nomeran dengkul mlocok ngopo Lung? Noleh ya. Oh lho. Ngopo Gok? Mang noleh. Loh. Setyaki iso urip ana Dewa Welas. Ora minggat kene marganing patimu. Singolina Brapting Lalis. Mas, ngopo? Ngelunasi. Lho. Gajul tenan utange. Kene Gok. Aja. Aku mung ngapus-apus. Wong tuwa kok cangkeme mencla-menclik. Kene. Aja Lung, kene to sak betotan. Ming macluk ngono tok wis. Lara apa? Kene to. Kowe. Lho kok nang kene. Sisan baik. Setyaki nggugu karepe dhewe isih ana Dewa Welas. Oh babamu. Ayo ketapno para wadya balamu. Aja mung ijen ketanggungan. Yen ijen kowe bakal tekaning pati. Wah, kene marganing patimu. Bangga tayone Prabu Wirambanadewa.
Ayo, di Baladewa. Sri Baladewa Narpati Tuwinareswara Kresna kalangkung kalangkung tresnanira marang Dyabanon Cinawi. Setyaki wonten timbalan. Kowe mau matur karo panjenenganipun Kakang. Yen to munduring Wirambana Dewa pasrahke marang Siadi. Siadi wis sago. Bleduk mangampak-ampak lebur kasaputing kang ketok rai banteng karo macan. Ning jebul tinimune wis dadi peperangan antaraning Siadi karo Wirambana Dewa. Kasinggihan mekaten. Kok mundur? Ih, Koko Prabu. Sampun ngantos paring duka dhateng Rai. Sebabe nyuwun pangapunten. Sareng kula aben ajeng kalih Prabu Wirambana Dewa. Piyambakipun gunakaken daya kasantikan. Lho, daya kasantikan guna kaprawiran piye? Nyokot jangganipun ingkang raipun Setyaki. Badan kula kraos panas sepisan kaping kalih kula mboten ngraosaken nanging ganep kaping 3. Kados ndrodhok awakipun ingkang raipun Setyaki. Satemah kula dipun getakke ndang kapracun ndang kontal kaprapal. Dasaripun ingkang dipun ajeng-ajeng dening Prabu Wirambana Dewa sanes ingkang Rai Setyaki. Sing diarep-arep Wirambana Dewa sapa? Paduka Kanjeng Koko Prabu sampun wantun daksya kalih Wirambana Dewa. Manguwuh-uwuh wonten ing paperangan pundi Baladewa, ndi Baladewa ngaten aturipun Wirambana Dewa. Iblis lanat. Panes maning jajaran sukertaning bawana